Mie godhog Mulai kemelap kirim untuk badar. karo nasi goreng Kena pedes. pemilihan. Mantap. Mantap. Mantap guys ya. Iki apa bakmi mie godhog letek. Letek bolo. Kaya wonge bolo letek. Ki wong rewel gitu lho sing tuku. Wong letek. Jadi nasi goreng super pedas. Iki alamat warungnya ning Nambangan Pundong iki lho, iki buka tekan jam 12 bengi. Menu-menune komplit banget. Ora ming sego goreng tok, ana bakmi Jawa, ana bakmi bomber, ana kue tiup, ana magelangan, ana rica-rica, ana warna-warna pokoknya lho. Ora kecewa pokoknya. Iki mie goreng kuning, mie darah. Marai ngelih iki. Marai ngelih tenan iki 3 dina ora mangan aku. Nek ora mangan sego goreng kene iki. Iki mie godhog putih. Iya mie godhog putih. Iki magelangan. Proses iki. Iki umap iki tengah mine ndi mine. Oh, sapi terus habis widak lho iki. Sing ngendi iki? Iki ceritane aku ngewangi lho iki rada akeh pesenan. Iki aku karo ngewangi bakule ngene seran besi gak ngene iki. Jadi iso ngoku wae dipisah. Mie godhog Jawa wae aku. Pokoknya nek sampean golek maem tengah malam lapar rene wae lur. Kene ready tekan jam 12 malam. Apa WA engko dianter sampai rumah. Ngono ya lur. Menune komplit segala macam bakmi, nasi goreng pokoknya beris.